Jan. Aku ki paling males jane kok nagih hutang nang kebonan koyo ngene iki. Wis nggon-gonane rungkut nyamuke akeh. Sopo ae to jane iki tak tilikane. Walah tenan to teko tenan. Oh kok rumah sawu teko ki pasti agek garing ra ndek duit ngono lho. Beh, wis ngene iki ra iso kabur. Iya yo. Ayo. Sakemin, dul kepiur, kerun, tunijo, sukir. Beh, iki wong angel-angel kabeh meneh. Aduh, ras sepantar karo waktu ngutang biyen jendep pipis nang arep dengkul dungkruk-ndrukuk. Giliran ditagih langsung ngilangke duwe ilmu panglimunan. Ya jalah ya ketemu aku wis ora luput iki. Yo ngono. Bayang sing kusuk. Gek ndonga ben rezekine akeh, gek iso nyaur utang. Rumangsaku yo kok alon temen sembayange lho. Lagian yo sik jam 10. Gek sembayang ngopo? Jalane teko raine iki ya ora meyakinkan, tapi mbahasan aku teko kene ya kok kusuke kaya ustad. Wis rampung. Ayo, isike mbuh meneh iki mau. Perasaan lho Gus Samsudin rambutnya gondronge kaya ngono ya ora kaya ngene lho salate. Weh. Lah ngene iki tak tunggone ya gur ngentek-ngenteki waktu tok. Lah wong sing liyane wis akeh sing kudu tak parani. Tinggal isih lah. Ku balik rene sapa ngerti rampung sembayange. Oh, lho pancen bocah. Lah wong sembayang iso nggo dolanan kaya ngono kuwi. Ya jalana kuwi. Nek ketemu tak sekut untuk tambah arang pisan. Wan. Aduh, apa iki? Kowe iki piye lho jane? Apa nek manusa sakmene gedene ra ketok? Barang aku lho bareng kempek degan kok iso kon ketok piye lho? Aku ora mendelok ning ngisor. Lah kowe lho ngopo nang kene iki? Kok ora nek panggonan liya ae lho. Pokoke kowe tanggung jawab kowe. Ajur aku kowe ngene. Pijeti. Iya ya, Bos. Wis aja emosi to, Bos. Ora emosi kepiye? Menungso lho, tibani kaya ngono kuwi rumangsamu ya apa? Durung bodol ora apa-apa. Iya iya. Kene mandane entok-entok ngene iki lho. Nah, heeh. Nah. Pas banget. Iya. Kene? Heeh. Beh, lah iki kok balung tok ngene lho. Ayo genah. Jan iki kok gede petek ini, Bos. Mak tahu.
tibake kethek ki nang kono kuwi to. Wong nek sing jenenge diutang mbok arep mlayu nang leng semut to. Sepanggah weruhan. Duwe akal iki. Kudune motor tak sekek kene dhisik. Masalah anggar nganti tak onekne terus rono. Kethek kae krungu suara langsung mlayu. Terus turun. Nah, mantan nengen-nengen nggo nentong-nentong kuwi lho. Nah, mantan diantar kuwi kono kuwi jiar ngawur. Lah. Kowe iki lho, bar kon ndi to? Aku to. Sira kon ndi iki mau iki lho biasa aku ngindari gareng ki lho. Gareng sapa to, Kir? Gareng lho. Mosok ora ngerti? Bangkek. Oh, alah, bangke lele. Heeh, ya karo mijet itu ngomong. Lah ngopo kowe kok iso diuber-uber? Ya biasa yang diutang nih yo. Piye to kowe iki? Alah, Kir. Aku yo padha wae, Kir. Lah emang kowe cukup pira? Aku to? Heeh. Aku lho 200. Lah kowe pira? Wah, aku cukup 500 diinginane. Wah, kan kowe. Ya mulane kowe mau aku bingung ngantek kabur koyo ngene. Iya. Rene-rene iki mau? Iya. Oh, lah iya. Jane iki aku lek karo trimo gareng ngono kae ya. Diapurane gareng. 5 maju wani aku. Lah kowe ngopo kowe rene-rene bareng? Ora penak mengko nek kene wong isin, mosok yo arep padun ngarepe wong-wong ngono kuwi to. Piye to kowe iki? Ya padha nak koyo ngono. Aku jane wani karo gareng. Gareng iki lho, bagaikan semut dipites ngono kuwi lho. Jane? Lah iya kuwi mau. Lah lamo enek mamaku. Dadi aku ora wani. Oh, iya. Berarti nek temu jan wani tenanan yo. Lah iya. Wong gareng iki asline rupane tok atos, asline mah kertas sedurung yo. Berarti lek nang ngarep langsung bet ngono berarti. Oh, wis. Kene lho wong loro ya, Drun yo. Mantan rene Drun, Ki. Drun. Mau wis ta? Nang kene. Iya kono kuwi. Kene. Kok banterem to, Drun? Ya ben wah. Piye mau jarene wani awakmu, ha? Ora, Kang. Maksudmu ki nganu apa? Kertas kae gawe layangan ngono apa? Pesawatan ngono. Anu ngono lho. Ora usah anu kowe njaluk cancang tenan kowe kudune. Iya, Kang. Sepurane. Lho. Oh, lah kethek, mandek kowe. Tepindo kasangkang tanpa wangenan selirah. Aduh. Bocah kok saru lho kowe iki. Golek panggonan umpetan yo nggon penak. Iya ampun, sepurane. Aku kaget dikejar-kejar kae lho bangkek. Alah dasar bocah saru iki. Saru. Iya ampun yuk. Wis. Aduh. Tong anak wong, jajalan anak tikus, tak untal kowe wis. Alah Kir. Nang usor eneng sapa-sapa kok. Iya yuk. Genah. Ora lho, aku arep takon karo awakmu. Jane utang pira to kowe iki? Jane gur 500.000 yo ora akeh. Yalah Kir. Wong dapurane utang 500.000 kaya utang 270 triliun ae lho. Alah yo. Emangnya aku ki bojone Sandra Dewi apa? Tapi dipikir-pikir aku karo Sandra Dewi ya saking geleme no. Ya iya kowe gelem Kir. Mergo rupamu kaya luwak kecemplung pawon. Jajal Sandra Dewi sing rupane kaya widodari ngono kae lho. Ya gumoh to Kir ndelok rupamu. Alah wis yo. Malah dadi mbahas Sandra Dewi. Iki kepiye utangku yo tulungi to. Alah wis tenang ae to Kir. Aku duwe solusine. Solusi apa yo? Wis to, manut aku. Iya, apa yuk? Jan, sampean iki lambene nek disawang-sawang ki lho, kaya Sandra Dewi, Masya mandan-mandan meletek kaya aspal lawas. Lambemu lho, Kir. Iya, yuk. Lanjut. Solusi piye? Solusine ngene. Tutup lobang gali lobang, Kir. Tutup lobang gali lobang piye yo maksudnya? Yalah, Kir kok temen sih kowe iki, Kir. Ini lho, Kir. Kowe utang ning wong, nggo bayar utangmu sing wingi. Dadi terus piye? Wis tenang ae, aku duwe kenalan. Iya. Arep tak telponke apa piye? Yuk. Ndang yuk. Tenan ora iki? Iya.
Assalamualaikum, Bos. Ini lho, Bos, aku enek perlu iki lho, Bos. Enek nasabah anyar. Iya. Oh, ya engko dhisik tak takok dhisik. Bayar piro? Sewu. Oh, alah, sewu jere Bos. Iso ora, Bos? Nah iso yo terne mrene sekalian, Bos. Heeh. Iya. Ya wis, Bos, ngono ae. Ya, assalamualaikum. Dadi piye, wong arep rene? Iya, Kir. Alah. Dan sampai iki terbuat kena Sandra Dewi. Wah. Ini. Aku pikir Ya niki sida apa ora to kok sawi men lho. sabar to, Kir, sabar ngono lho. Ya wis lek no, aku tak nguyu sik. Kok lek wong teko kon ngenteni ya. Lah, ya wis, aja suwi-suwi tapi. Iya. Suwi temen to, Bos. Iya iki yo. Iki mau ndak tak mompar mampir ngono yo. Masalah dina iki jan sibuke pol. Iki yo. Ki wis pas iki, Bos. Ya wis pas to, lek ora percaya dasel hitungan neh. Ora penak to, Bos, ngudu aku sing njukuk. Lah terus piye yo? Sampeyan dhewe ora njumuk ngono, 5 yuta apa 10 yuta kadang-kadang nggo modal dagang. Iya, Bos. Tapi saiki aku urung butuh ki lho, Bos. Oh, alah. Ya wis nek ngono yo. Sukir ki nanti to. Jere nguyuh kok suwi temen lho. Apa dolanan bocah kayak iki? Wih, Sukir. Bos. Ayo wonge, Bos. Wah, tani kok yo ketemu garing meneh. Padhek. Oh, lah cocok aneh. Lumayan di Pak no. Hah? Korene yuk, duitnya. Ora sio-sio aku iki lek topo nang Gunung Kawi. Garing-garing terus niku. Alah, Kir. Gur 500 kok dipadakne karo 200 kok padak.